Lho. Mak lampire entek. Are iki ora ngono nggo pepes ngompol. Madu. Amare u. Oke. Racun. Itu. Oke. Artis yang satu ini, okay. Ini artis yang serba bisa. Dia bisa menyanyi, menari, memasak, dan bisa menyanyi dan memanak. Artis ini sudah pernah hadirin. Hadirin, dia ini memang lagi naik daun kelapa. Daun nangka dan naik daun singkong. Pengetok biar naik daun jeruk. Bahkan dia sudah merasakan enaknya menjadi bintang. Bahkan dia bintang kejora, bintang kecil dan bintang tujuh. Seloroh rumah saya puder. Hadirin, artis yang satu ini dia juga pernah masuk televisi, bahkan masuk rekaman, juga masuk antena-antena di layar kaca, dan juga pernah masuk kombong pite. Duh, gua mesti iki Mbak Anggun iki nyanyi. Lah iya. Oke. Masuk kandang pite lho. Mari kita culek. Arek iki cek nek seturuk iki. Hadirin, Mbak Anggun ini ya, Anda mungkin sudah tidak asing Anda ya. Hah,
tidak asik ya semua. Oh, berarti asli orang sini. Anda asli orang mana? Asli Anggun orang mana? Ah, ini Anggun adalah orang mana? Orang asli yang sini. Asli. Nggih, pun makan. Kelahiran Kelahiran Banyuwangi. Dia stres, Saudara. Lah wong aku lo lahir kok kuwo dek lahir kok Banyuwangi. Kira-kira aja kowe jojo meledak teko patung kuda. Hati-hati. Iya. Hadirin, Eka akan menyanyikan lagu yang berjudul. Oh, bukan setung kering. Carikan uble telempe. Uble temne telempe. Uble wong Banyuwangi ose. Jangan jenenge nek wong Jawa ngarani makanya sejak bahasa kita menganggap salah, jangan terus menyalahkan. Makanya ya bener bener ngerti. Sejak desa mau wacara. Betul om. Contohnya loh. Apa? Nah contohnya mbak. Nah saiki kalau aku umpamanya gini, duh gandu, tolong benar lampu kaya. Dhuwur gak teko kudune anje-anje. Ya, berarti meneh. Gajal muni anje-anje ning darah Banyuwangi. Aku ngobrol lambene tenan. Lah aku ning Bali tau. Lah nyapa? Surup-surup marang ngono adus bareng aku. Adem. Lah aku takoni. Anu, lah ning kene kan enak nyapa dolo. Kaduun. Kaduun. Ning Bali muni yo kaduun. Nyapa ngobrol cangkemmu. Wes. Walah, acara ini sudah kaduen. Berarti wes. Maksudnya? Walah, kaduen ini enak. Hadirin Anda semua, hati-hati kalau malam-malam. Maksudnya ini, lain daerah kita lain cara berbicara dan cara mengartikan. Berarti nengkene kesimpulannya ojo saling menyalahkan. Betul. Oke. Wes iki Anggun iki kon melok iki. Tepuk tangannya mana? Hop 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 hop. Jangan keras-keras. Kalau tidak nyawer jangan keras-keras. Kalau tidak nyawer jangan keras-keras cukup. Tak keprundas. Pak. Ora nyawer cukup. Monggo, Mbak. Iya, bareng artis nggih klambi kaya ngene nggoyo tuangel. Juga tuangel barengan maca sinden. Biasa buka sini. Cilik iki gak. Sampun. Sampun. Sik. Ki mau anak. Wis ora. Apa ilang-ilang. Walek ki apa? Ngapunten, iki enten Pacupura Panyuwunan. Panyuwunan. Asulun dulu. Salam. So aku malah entuk kulkas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Dari Mas Agus Taiwan minta doanya. Semoga sukses. Nggih Mas Agus sing saking Taiwan. Amin amin. Minta lagu kanggo Riko. Oke, matur Mbah Nun. Kuwi entuk apa to? Ciki-ciki. Lah, aku entuk permene Dipta. Ngerti lek kowe iki duwe putu. Ngawur sik lancing nek duwe putu iki lancing ya, Dol. Pak, kowe apa? Monyak putu-putu. Putu-putu apa itu wis kakung. Matamu. Nah, kedayan ra. Nah, iki nek aku ngasih yoga minus-minus ini. Nah, gini. Dudum sing rata rasa rebutan ngenteni sembako tahun depan. Eh, ramen lho we. Arek-arek iki mesakne to ndundu. Cek. Apa to, Dol? Bisa untuk paketan apa jenis lah, sembako aduh ya. Nyapa tuh Dol nyeleh motor yang kono pakai sanding gerbil badok tikus
Mas Gandu, Mas Pentul, maaf banyak guyonan biar seru. Oke. Kaya centinge jaranan iki. Iki jaman biyen iki. Dicalim dhuwur. Jalan dikerek ya. Iki yo kanca. Di. Permen kok dikelet? Aduh. Pangeran, yo jenek karetin neh lho. Kok yo rapet pendelak bungkus. Are iki kok ucul. Ucul. Lek mbiyen karo buka ngene iki enak nyanyane. Tarik buat kembali, hati-hati mengisi dan hati-hati memasang. Perjalanan masih jauh, marilah kita tempuh. Ayah jangan mengeluh, irunge kandu abuh. Matur nuwun. Ya bener. Tapi pentul lek turu malih ngiler. Heeh. Iki ulang-ulangane sapa ta ya? Iki aja dibuat lodol iki, Dul. Kenek getom. Wah, lara weteng. Nah, dibuang tetesnya, terus. Sesok tak cobain yang bojoku. Masalah, ini boleh kasih dong, limbuan. Kok nyelot cuwili? Kok gresek? Tempe. Gun, nganggun. Lumpuk no, gue balik, makmu nyusuh. Ada yang gendeng. Ada bapak ya? Gue curhat ya, bapak yang beli tentara. Ora wedi. Lah nyapa? Aku komendane. Sembrono. Bapak iki marinir. Ora wedi sebabe. Aku anak buahe. Ngawur. Bapak iki presiden. Ora wedi. Aku mulai ikat. Apa enek presiden pelambang. Kari sapa kari tak melok. Kuwi lho kari kan. Isine permen iki. Lalu. Wah, bentul ora aja. Apa mentul iki lho. Dilumpukne. Kaya apa? Karet. Lalu. Iki. Bapak. Gua piye? Pancen ana duweng iki buat gua awur. Piye? Ngene iki nyentengi angel sesuk ben gedolanan anakku. Bayar parkir. Nyelot cuwilik. Bayar parkir. Tak wacane sik ya, Nduk. Wes elek. Ben gedolanan. Dolanan putuku jare. Wacane sik, Nduk ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Mas Gandu dan Mas Pentul lutul-lutul. Kami minta gendeng. Minta gendeng gerajakan Banyuwangi. Salah saukel iki mau gerajakan kok kowe. Dua jaranan uto buta. Sampai jadi harap dilayani, kalau tidak dilayani saya hukum di gempol porong. Cukup sekian dari kami grup panitia. Gelem aku lek iso ning kono aja diluk-diluk suwi tidak. Nginep engko kekancingan. Duh. Apa? Jaran yogen iki koyo ngene. Dunjaran rangin kene te lapangan. Gerajakan. Sok tangan ganti ndak ya. Monggo sampean. Gerajakan. Nggih. Ngerangi. Weh. Ben rata. Ngene. Ngene ge. Hoi. Ya Allah jeblok kuwi lho. Oh, tangane alus e lek artis sing ngono lho bojoku kasar kabeh. Dikenale Om. Nggih, perkenalan tak kenal maka tak sayang. Oh, nggih. Kowe iki nyamuk tedul, kowe iki tedul.
Wejan sembrono. Ki lo kenalan artis lho. Namanya De Luluk Darara. Luluk Darara. Niku wonten pamundutan. Nggih. Apa to iki? Mbak Darara. Saking pundi asalipun? Mriki mawon, Mas. Oh, nggih. Pundine patung kula? Ya niku. Iya, nggih, nggih. Lagune Grajakan nggih. Hadirin. Hadirin. Agar lebih tanda misteri. Agar lebih suspres biar Anda lebih nikmat. Yuk kita dengarkan Pak dipaskan dengan musrik dan gamelannya. Ora usah watuk to ini artis nyanyi lah. Dipet intro. Ya baca. Kelo wasinan artis sing ngene iki mripate kaya pecahan bling. Ya pecahan bling dengkul mlocot to. Ya biar-biar. Biar-biar. Kuwi jenenge skincare. Skincare. Ayo ganti sita eh. Anda ya. Ah, khusus untuk kamu. Oke. Men ro eh. Are iki piye ta iki? Masa leh ku ngadai iki rapet iso mbok ewer-ewer nang kono lho. Ngerti yo ngono ora tak adai. Kowe iki aja kurang ajar iki nang desamu dhewe. Mbak sinten, Dek? Pila Gusti. Rumahnya? Enggak di bawah dong. Nggak, iya. Mana? Oh, di sini dong. Oke, untuk lagunya untuk kamu, Dek, biar merata. Jaranan buta sak ndati, Dek. Ayo. Apa? Kok iso nek wong ngamuk? Apa? Ada orang request tadi. Apa tuh? Iya, nanti aja. Tadi suruh jaran? Iya. Oh, enggak mau. Iya, aku malah mesane. Biasanya Mas Pendol iki sing jaran. Aku mesane dalange. Lah nyapa? Jawane nek wong arepe ngiring muwek ngratindeng. Terus teko kene ngranjuk gak teko go bali neh. Lah dhuwur. Dhuwur jaran. Mboten sih ora teko. Mbak, sapa mau lali jene? Bela. Bel. Bel beda. Lagunya apa saya? Mbak. Digoreng dadakan. Lewes rabi ki abot enteng kudu dilakoni Mas Gandu. Kaya ngono wong ayu, yen yo wis pas dadi jodhoku, pembahasan arep kaya ngopo wae tak tukokne. Kowe kepengin apa? Roda 4 rupa manungsa? Tak tukokke wong. Kowe umpama nek tuku ngono kuwi karo apa, Mas? Kowe umpama rabi kelakon rabi karo kuwi padha karo kucing keblukan bligo. Leh mungkin aja sih ya, jodoh tidak ada orang tahu. Lamun aja jajar ya ketok pantes yang masih neng kurang piye. Candrane pas toh ya. Api, api. Wedok. Heeh, wedoke kaya putri, lanange kaya babi. Weh, ra iso nyandra jebule weh. Omong Pak Dalang Mas Agus Kingkong iki tekono piye? Agus Kingkong das. Bukan ya, saya Pak. Ya, ya. Raden Mas Wahyu. Mas Wahyu. Mas Wahyu. Gimana suaranya Pak Dalang enak toh? Saya itu sampai. Pancen telatah miki mriki niki. Miki apa ini telatah miki? Nganu. Mriki Pak. Ada pengembangan bibit-bibit tunas-tunas okay. Anu seni. Seni. Pelampang itu sangat luar biasa. Ngapunten Mak Cange. Pelampang daerah kene iki khususnya menciptakan yang luar biasa. Banyak artis yang tukulnya dari sini. Ada Mbak Anggun, ada sapa kae sing biyen kae? Mas yo to paribasane uripe mung mergo sak tampah. Dadi kok iso sak tampah. Ya, terus ada bibit baru. Silahkan duduk-duduk. Enggak apa-apa cul, duduk-duduk ya. Nanjake sinden-sinden. Sindene, pripun Pak? Sindene kan metu nggih. Nggih. Yo. Mangga, Bu. Saking jenengan riyen. Aturan Bu Semi. Bu Semi. Bu Sindan iki ketemu weton tentara. Bu Semi umpama nggo lagu sing lara-lara gak hafal, iki ngene iki gak hafal. Piye? Oh, meha. Lalakan. Kalau lambemu. Yo, monggo mulai saking. Saking pundi niki? Mriko. Oh, nggih. Mbak. Mbak Ani. Ani. Aslinya jenenge Aki berhubung. Oh, iki ya iki jenenge pesinden Mbak Ani Anusing Kresna. Lah kok angel men to, Dul? Ani Anusing Kresna. Ani ki nama bawaan dari orang tua. Anus. Anus kuwi si ike lah. Terus Kresna kuwi ireng. Berarti sikile. Ani sikile ireng.
cek. Mbak Ani. Ada apa? Ada apa? Ada apa? Emang bahasa Indonesia betul pada malam hari ini. Iya deh, iya deh. Turunan Tionghoa. Ada apa? Ada apa? Ada apa? Apa kowe kualat e? Iso ngelokne silet ku ireng barang apa tau roh rupane silet ku? He? Oke, salah-salah dhewe tak. Pak. Kapok kowe kualat ngelokne silet ireng barang iki monyo. Eh, kowe iki sinden kok iso ngomongne kon mau gak terima atiku. Mendena memponis ngono kuwi lho. Ya ora apa-apa. Kowe jeneng kula Ani Bu Lestari. Ora apa-apa, Ndu. Apa? Wong Jawa ki nglegena tuntas. Ya iya lagi ta itu. Transparan. Jujur. Nek pancen jenenge kuwi arep diomongne bathok. Arep diomongne bathok, ya gak oleh Pak Yai. Sing wong muni saru ki mergo apa? Wong sok kemriyayi. Kemriyayi. Heeh. Oh, berarti pancen bebas si, pancen silet ya silet, ngono lho. Ya, kre siletmu. Saiki gak tak takoni, fungsine ana berapa macam? Ya, untuk BAB, Mas. Oh, mengeluarkan kotoran BAB, satu, buang air besar. Karo buang air kecil. Kentut, membuang gas, heeh. Ayo ana telu. Apa neh? Lagi nugel. Nugel. Apa lewe nugel dadak golek graji. Maksudnya, nah posisi, posisi. Fungsi dadi pemana. Nah posisi, cekin, cekin posisi. Ya lagi, apa larpe nugel kuwi golek golek graji. Ora paling ya mau tugel sak kala ning kono. Anggun ki nugele ra iso siku. Pencok kabeh. Are, ngamu. Kono nyanyi lagi. Lepo aja banter-banter nang kuwi mbuh. Kulino nugeli. Punya gimana? Sejarah percintaan saya pada zaman dahulu. Iya. Kenali kok di pacar ketrek kae anjen. Pak ada bener wong loro iki bendino. Mas, bisa Mas terminal terus. Nadanya nadanya W ya Mas, terus ke C ya. W dan C. Ya, marek ngono soalnya arep ngetokne sikil. Yeah. Oke. Wah iya ditutupke pisan. Ditutupke. Iki wis iki iki sawetara Manasuka iki ditutupke mengko gelarne ning cerita ben iso tutup. Oke. Ngatur Mas niki. Pripun? Om nganu penontone anu radi diakei hiburane. Oh nggih nggih. Sip, soalé sore wau tasih anu kawengku mergo teko kahanan wektu. Oh nggih. Dadi sakniki di niki wonten pamurutan kok. Napa? Pamulutan saking ingin iki wau. Nggih. Kepados dipun anu. Dawane acarane. Los. Nggih, los. Ayo Mbak Des, Mbak Des. Des. Oke, okay. Untuk selanjutnya inilah pesinden kami saudara Desi si Pratnasari. Perih. Oh, apa to? Kok iso betah perih iki lho. Sumpah aku roh bukune lambemu. Mbak Des, ayo jumeneng. Jumeneng, Mbak. Eh, lungguh sik, lungguh sik, disupport sik ngono. Oh, disupport. Nong nong ning ning nong nong ning. Nong nong. Ning atabane, atabane. Nong ning ning. Selfie lara sik. Ning nong nong ning ning. Ning ning nong nong ning. Ini lo. Oh. Ini ada. Wah, ora. Bapak-bapak, langsung. Iki lek iso nggih nyupot. Apa? Ayo supote gecek, Mas. Eh biasane metune macan ka lho. Wis jaranang kowe. Ayo. Supote. La ilaha illallah. Wah, kowe njeng kok. Dongane kaya ngono kuwi. Ayo dasrene, dasrene. Eling karepku. Acua. Mbak Desi ya? Oh. Yeah. Mbak Desi rumahnya dekat penjual parfum. Iya. Yeah. Wangi. Saya ini yang duwe usaha. Mbak. Di samping nyinden, Des wis duwe usaha kerjaan. Apa? Adol sate kul. Lah bemo. Kuwi lek kuwi. Kleru kuwi lho. Mbak Desi rumahnya dekat yang jualan bedak ya? Betul. Arum. Desi. Asil terus pokoknya. Desi, rumahnya tetap di sana ya? Lah iya. Panggah Mas. Terus? Sudah. Gak wani macem-macem. Desi. Alah nyapa. Eh, enak-enak. Gak wani. Wih, Pak. Primon. Du, apa? Aku ki wis menep rasaku, Du. Napa? Wah, aku rasa suara aku salat ora sanget kok. Kowe karo sinden tenan.
tenang. Aku ki bendino adan. Nggo geton. Alah ora. Walah, ora ora geton. Lah nyapa? Apa itu? Ora. Lagunya apa Mbak Desi? Nggih niku wonten panyunan Mister Mender, Mas. Oh, Mister Mender. Oke, Mister Mender. Nggih. Mister Mender. Sing lagune piye? Oh, goblok kowe. Maco podo aku wis moro ciloko. Opo? Mister Mendem. Okay. Mas, Mister Mendem, Mas. Dikarep bareng-bareng ayo, dikarep bareng. Pemundutan saking sinten iki, Pak? Niki pemundutane saking anu mereka jalan lurus. Oh, jalan. Saking wingking niki wau. Oh, nggih. Sing mari kopi tiang-tiang niki wau. Ganti. Aku ra umah. Ya berarti sampean kasep munggah, Mas. Selamat ketinggalan kopi. Gampang aja kuwi. Semangat. Tinggal satu ini. Tinggal ya. Satu. Nggih. Mbak Revi. Di. Asik. Tutupne ben lega. Nggih, ben lega bengkaliye. Kesempatan ki dijaluk awake dhewe ning kene kok kudu konteko. Sebabe kon nunggoni sajen. Lagune koyo ratune cok bakal. Temangangan spesial agama sedaya. Nggih, Mbak. Halo. Mbak sinten? Tepangaken, perkenalkan. Ngalio, ngalio. Ale. Ra, ya ya anu. Mbak siapa masuk ke sana? Oke. Revi. Cangkem batrok kowe iki yo. Mbak Revina, kelahiran asli dari Kobuke. Kobuke. Lahir kok iso kowe lahir kobok iki lho. Bu emak eh maksudnya? Oh, gak teko Banyuwangi. Oh, gak teko bu e. Mak e siapa yang bakal jamu? Nah. Jamune mak e ganduki laris neng daerah Plampang. Sobong motor tu karo modal pedah pangkal. Orang ngerti saya ini tak tukar ni Grand Max kok. Saya ini bakalan kelopo. Tuku Grand Max buat